Kadang-kadang iki dicowol dodol sayuran deh ya. Nggih. Kadang dicowol wis ngepri muter nah. Kok sih? Ale meneh muter nah komburu. Kadang nek ya pegel. Kelihatan Penting ya, ngomongnya Del. Lah penting apa? Tuh, Pokoknya penting ya wis engko entek dilu. Wis jagong penting mau apa ndang ngomong nek ngomong ngono kae. Aduh. Aku mau ngomong apa? Oh, wakil Pak. Sing banter karo aku ki. Kowe ngerti duit aku ki rada putek saiki lho aku ngono. Wakil e. Ora tak baleni neh. Ya wis alhamdulillah aku ngono. Jenenge wong turu sete pancal lho. Ampun. Lah ngopo, Panca? Demenge aku balik dolan sekitar jam 2:30 kuwi lho. Lagi ngletak ngene blek. Lah kok dipancal mak bok jeblok to aku ning ngesot. Sengaja ya. Apa mung alasane nduk dhewe lurung turu. Alasane molet. Eneng to. Goyo berarti. Yo guyu to dek. Karo ngono tak inceng ngene. Ah, dancuk kowe padine aku ngono.